Muhammad Nabi Kamugasan ingkang bernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa jibeng kita umat Islam iku kudu sabar anggone nguting ilmu awit kanthi aku bisa mengerti do pangeran ya Rabbi atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki alemi wasebo kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan penata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa rekiam lapar kumpulan ini rahmatnya jangan direbarakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerinya atur wilujeng ingkang sami rawuh ingkang rawuh mriki anemi wasebo kita hormati miyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia lihatlah perkumpulan ini rahmatnya wajar tak terlupakan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapa didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya kuatkan hatimu. Napa saya tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali mendung kudungan sarung nyaikal benang nyaikal jarumnya putus Butuh ngadrian butuh sapa sing ganti kaweruana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya moya kaya nakaswari yen den catur brantane ra mari-mari yen ten turut munggah swarga buka kori do elingo wong urip iku sedhela aja susah aja kaen poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma barik lana fi rajaba wa safana wa salina ramadana kambati iku limo ing warnane ingkang diil maca Quran eling manane kabeh pindho salat wengi lakonono
kaping 5 wong kang saleh kumpulono ilmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya naswari yen ben catur brantane ra lari mari enden turut munggah swarga muka kori do elingo wong urip iku sedhela aja wegah aja sungkane kon poso yen ora poso iku akhire nelongso sebab urip ninggal poso pokonya Allahumma binasiratal mustaqim siratal anbiya wal mursalin ya udah ngombe ning lah kuningan ya dek diputok-putok sapa bisa ya dek amatreake yen kelingan ya dek atine bingung sapa bisa anglalekake ereng-ereng ya dek omahe rap omah gedek ya dek tasamonane kendal ngeyel ya dek ngomong jaluk ijab abot enteng tak lakonane wis suwe mas yo ora jejamu jamu pisan ya mas godhong kuniran wis suwe ya mas ora ketemu temu pisan tapi pikiran ijo ya dek aja diundui sing abang ya dek pirang-pirang wis duwe bojo adek aja diganggoni wong sing legan ora kurang-kurang ijo-ijo ya dek godhonge warung ya dek perkanginan klambi ijo ya dek sapa dedengmu saben wengi dadi pikiran khusus sing tembang itu medho ngombe kok medho ngombe sih sapine ngombe sih ra apa-apa sapine karo wedhuse macan mangan jambuwer sing nyediani pinter mong latihan pitik macane diet
panase yo ning alun-alun iyupe yo ning kulon omah ayune yo durung kepriyo brubrake wong omah duit ringgit ya mas gambare nyonya ilo dia bocah saiki gede sithik ora sapa omah borong budur ya dek iku candine Magelang dek kabupatene mlebu budur ya dek iku senenge numpak sepur padha penake tombo ati ya masih kulimo unane kang biyen maca Quran eling manane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu pikir wengi pegang suwe kaping papat gede ro ikawe kaping lima kang soleh kupulono salah siji iku sira kudu lakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi ngelingono jaman iki saya tuwa ora ana ning donya kang sempurna kabeh mau bakal kisir oasirno kabeh bali nang asane kang kuwasa kesel po hurung orang ginting kalau dadi ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran kanca ngaweru ngono rukune Islam ya iku lima syahadat loro kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat pengalune bayar zakat bebas poso bulan Ramadan kaping 5 haji lamun tuwa kosong ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pindho ning lakoni salat kaping 3 bayar zakat kaping 4 poso bulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo milane agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita
Kala pemuda Islam Indonesia Bergiatlah perkumpulan ini Ramadan tak terlupakan. Syukurlah dalam kesunyian Beradat menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu. Siapa didengar kawanmu setia membela agamanya, Islam agamanya, kuatkan hatimu. Aku Tuhan Allah minta ampun kali ini, Tuhan Allah minta ampun kali ini. Bersama-sama saudara kami, bersama-sama saudara kami. Astaghfirullahaladzim, minta ampun sekali lagi.